السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، كما تنقل عليهم ورسالة تنقي تمرس ياسان Terwakil yang pakai terpes kehawan dan tuki akhawat khususi pun sahibul baik dan tuki jawa ahli Allah menggolong rugi doa turakan syukur rawatan marsani pun Allah subhanahu wa ta'ala hingga mugi-mugi syukur kalau barengan kanti nekepi ibadah zikir niki makom oleh zikir dari siapa mengangkat derajat derajat tewong zikir itu sebab iman sebab Quran pun jadi yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma derajat. Allah kan mengangkat siji mari wong sing anak imani diangkat. Nomor lorone wong sing dona tepi ilmu memiliki atau luru ilmu. Sebab iman nek boten dipun dasari ilmu juga nanti keliru, tersesat. Mulane ilman sing godha tersakan wujude mau makom iman ningkat niku oleh kula panjenengan zikir. Sebab apa? Pesan dari hadis niku wau zikir merupakan suatu alamul iman. Mugi-mugi kula lan panjenengan selalu kepikat manae Allahumma amin. Selawat ugi salam kita katurakan dhateng pepundhen Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Mugi-mugi sebagai pengamal pikir ngakafi syafaat Allahumma amin. Ngingi-ngingi masalah kaifiyah wong zikir niki supaya delmoni tegese delmoni sengaja kula panjenengan niki bolak-balik telingaken aja mung sebatas ngomong wis talqin. Sebab apa? Gusti Allah niku memang pan ngangkat ning siji wong sebab makom tingkatan iman. Lah mulane iman sing kula panjenengan yakine maring Allah niku enten tingkatan iman sing makome mung nang akal lagi makom wong awam. Lah nanti kalau makomnya sudah terjadi prosesi di dalam hati ing dalam nekat na anane Allah wis ana niki nang ati ningkat artine oleh ana imane maring Allah nang kalau apa wis masuk wilayah buat wilayah kowe temu-temu iman sing nang jerone ati enten kula panjenengan wis ditarken niku enten sing baru di tingkat wilayah kalau mulane kudu dipahami. Pimpin wilayah ati simpenen yang ati mantepe durung ana sebab ciri-ciri wong ana imane niku ngandel tur pertimbangane juga maring Allah tapi niku dorong dadi sebab gawang ajak kuat tapi sih dipengaruhi yang lain akal lah yen wujude niku wis bisa nelukna akal geser maring rusaking iman wis bisa dikalahaken makom imane masuk kepada wilayah buat buat niku jujur wong jujur niku berarti pun wong jujur jujur niku tanda wong iman sing diberikan Allah. Iya, orang-orang ayo itu mboten nate nuruti hawa sing go ngafitna nuruti setan angka mulane niku nang sampe ati-ati sebab merusak iman
ningkat ning makam Fuad jujur sabab iman wis wilayah tauhid ketika zikir illallah masuk wilayah yang disebut Fuad. Yen wis masuk wilayah Fuad wujude wong zikire dirasakna wong mau demene maring Allah anak. Temur-temur saiki ning Allah wis demene anak boleh dibanding karo liyane demen di demen bojo apa demen Allah, demen duit apa demen Allah niki. Niki kula ya belajar tapi ngerasa kena. Oh ya gitu. Mulane langkah urusan apa-apa hanya Allah. Makin masuk kepada wilayah Fuad, tingkat masuk ke dalam wilayah yang ati tauhid wong mau. Sebab lu sebab niku demen. Dureng demen mesra. Dadi mari Gusti Allah niku wis mesra. Orang mung demen tok tapi mesra berarti kalau gambarakan wayang jodohan. Demen sebab geleng ayune atau supiye apa akhlake. Tapi wong mesra makin tambah tua. Bener mboten? Sampai dari bojo makin tambah tua, tambah ayu apa ora? Tapi tambah apa? Melas. Tapi mesra. Niki enemen paham. Dan ini Gusti Allah yang pantakon. Wis mesra boleh? Nah, niki. Jadi karo Allah wis mesra kapan wis kaya niku enake oleh duwe pangeran Allah wis langkah-langkah. Wong mesra. Susah mesra. Oh ya niku. Kamana ngger susah wis mesra karo Allah to. Sakit. Niki ngaji sebab masalah zikir darane asal mulai wis dilakoni. Sebab gua nggak munggah mundak wis lah kemarin. Sampai nora sama ni mencicil paling duit, duitnya mencicil sampean. Kau ni amene kentang tapi orang tidak pun. Lihat kau nak saya bu, eman. Wong langkah senjata yang paling ampuh, langkah wirid yang paling ampuh. Mungkin dikir. Allahu Akbar. Niki kula ora usahakan. Dadi yen wong wis kaya niku karo Gusti Allah mesra, wis langkah liya sing ditemeni. Wis kami aku lha niki Allah inna hadza ibadi wis. Lah sing nomor papate mau sawise oleh demen dadi mesra. Ki wong dadi masuk wilayah syahid. Syahid ke wong sing nakseni keberadaan anane Allah sing nak ati diyakini bener-bener yen wis kaya niku wau apa bae Allah ngopan ngatokna wujude perkara waib sing diatimani wong sing ngandel kaya niku wau ngono sering diweruhi apa bae. Ayah niku mulanya ketika tauhid sudah makam kepada syahid menyaksikan kekuasaan yang dalam penggawene afal sifat penggawene Allah kok wis dicekeli sebab makamnya kedudukannya wis menyaksikan apa sih disaksikan pekerjaan afale Allah terus sifat yang dimiliki oleh Allah antara lain sifat yang wajib dan mustahil sudah menempel. Insya Allah sugi kongar kaya kau bisa orang tahu bingung wong balane wong sugi kok aja wong tak si butuh jare poli sugi si butuh duit duit 1 miliar pengen 2 miliar bertuh terus niku gambarane kaya nangga ngerusi ilang butuhe maring liyane Allah wis lane ke wong kok dadi masyhur dikatokna. Naksa ini perkara apa bae sing oleh dia yakini maring sifat Allah. Lah niki ngetingkatane kaya kowe. Kudu kaya kowe arep dikir aja salmone wis dilakoni. Yen kepengin kepenak urip sing oleh ulah panjenengan anak imane niku kaya niku.
Sebab orang anak iman Nabi Syamil dari Quran. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ke Quran cekli. Kuwi maknane murah dhewe utawi kula aturaken penjelasane kaya kowe. Aja ngomong doni yo mesti kira ora tenang-tenang rung sepek lah ngaji bisane kaya kowe. Sebab imane oleh dzikir dulu muda. Nah, mulane awale men iso dadi munggahe kaya niku wau oleh dzikir. Praktek sing bener disite sitki. Sitki niku bener-bener wong dzikir kowe dirasa kena. Mulane fa idza dzikra fasta istalazza dzikru. Nalika ada wong lakoni dzikir oleh dzikir dirasa kena enak e. Istalazza niku nikmat. Fataha alaihi babu dzikri, dibuka pintune wong dzikir. Dibuka atine, dibuka apa? Nggo makrifat. Kapan makrifate wingi Allah wis ora tau bingung. Wong makrifate maring liyane. Doang ora loro duit ya. Lagi arane ketutup nggo delenge Allah. Ya ngomong aja tenan paham kok. Wong ora dikosop yo lah. Mecicile ning kasa beli mecicil ning Allah roe. Angger mecicile maring ora beli bakal ngomong kaya kowe. Wong do Allah kok ribut. Mo kaya kowe. Wis sekian jok meneh nyambung. Sekian yang mata kok. Sing kaya kowe beli. Berarti primer. Mari pate maring Allah ketut. Aja kaya kowe. Nuwun sewu dadine mursyid ngeden-ngeden emen kebuka. Engko dadi sapa be ora kaya kowe. Oh ya kowe. Sumpuk wae dadi wis talken sumpuk terus yang melu super. Dene sumpuk wae iki. Kudu ilang sumpuk ge tatmainul qulub alladzina amanu tatmainu qulubuhum bi dzikrillah. Kowe kudu kaya kowe jangan teni dukun. Untuk itu, untuk anda berbutu, esok sumpek, mawak mana kau mahu istora kedukunan boy? Di rumah lah sambil kau tidak didukun, malah sambil boleh didukun mawak. Lego, jadi ini panjenengan wis model kau oleh zikir, dan cakna sebab wujudnya kebuka hati ini. Istalazza dzikru fataha alaihi babu dzikri. Yen wis kebuka nggo oleh fataha niku maksude nggo marifat. Nderawang. Yen wis makome oleh wong mau nderawang maring anane Gusti Allah, kuwi berarti sifat sing dimiliki Allah wis ana nang wong mau paham. Sifat Allah apa sing wajib 20, apa antarane Gusti Allah Maha Suci. Gusti Allah kuat. Berarti wis langkasi diwedene wong nggih. Inna Allah qawiyun aziz, kenapa kok takut? Dia dengan Allah. Sebab ketika zikir orang menjadi makom zikirnya semacam itu Allah ngandikan. Wa ana ma'hu idza dzakarani. Ingsun Allah sartane karo wong sing dikira kaya kowe. Kali pribadi harus kaya apa sing janji Allah. Wah, nego. Mulai istilah ing dalam wujud belajar zikir aja asal-asalan supaya bener ngerasa kena. Nah, kebuka hati ini yang wis makome koyo niku wujude summa rafa'ahu ila majalisil kursi tauhidi. Banjur dia diangkat wujude proses oleh zikir jagongan tauhid cecek. Kuat majalisil unsi tegese tauhide niku ora goyang lah nyong pantakan anjok meneh digawa dikir galdina sampean jagongan tauhide meye kene ngendi kendang ngajine genah oh jugol dino mah ilmu nang torakot beli paham sing kepri meye kene ngendi. Wah, ora apa-apa anggere bisa anggere ngerti.
Memang nanti begitu. Sebab orang pikir tak mainul kulub. Jadi ini rungsep gue ini. Kulub belajar. Tapi barang nuruti apa baik yang diatur kene guru. Alhamdulillah. Iya. Kok ya kok? Tidak ada urusan. Hanya Allah akhirnya makmumnya mulut. Jadi yang wis makmum oleh adik anak menjadikan tauhid di dalam wau. Nah makmum oleh demen maring Allah mesra. Yang wis mesra enak dibuka pintu syahid. Kapan pintu syahid perkara gaib sing Allah Taala miliki diweruna maring wong mulane ora tau bingung. Ayo niku. Angine wong ya wis kaya kuwe. Panjenengan wah hebatnya bukan main. Nah, mulane ngerti sebab wilayah yang gue makrifat maring Allah itu wong dikatok kena. Nah, mulane makam sing kaya niku wau ketika dikir menjadikan orang yang masyhur. Nah, contohnya Robi Al-Adawiyah. Tingkatannya sudah begitu. Mulane waktu pan buka kurang 5 menit ana wong jaluk subuhane diwekna wong ngemis. Lah tamune gurune Sobat Hasan Basri ngomong, wong sadelat maning bupat diwekna wong. Jawabe Pimen Rabi'ah. Hah? Lalen maning. Rabi'ah jawab, nggih. Niki sing kali 5 menit maning tapi wong nek wonten tamu kula disitakon kabe karepe Allah nek sing kongkon Allah dene kula niku buka Allah wis nyiapen kok gampang kaya kon jawab maning kaya kowe kaya kon berarti maido kowe bukan sampean kaya nyong lah sampean pimen sampean sing mule kaya nyong apa pimen Rabi'ah wong wadon aja kalah masa wong Rabi'ah. Jawabnya, nggih kula dari sawet belajar saya panjenengan ari mulang kula kan kaya niku. Oh ya. Bukan lah niku akhirnya begitu ngaslunga. Kurang pirang menit anak tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu muka salam. Niki dalam Rabi'ah enggak. Pripun sih, kula madosi mriku-mriku boten wonten. Niki wonten kangkena sing sang ratu. Apa? Niki panganan sing diwekna maring wong sing buka mau, padane upamane bentuke sega sak piring. Wekna karo lauk dadi rong piring. Wekna niki barangnya niki sapiring parengane wau dan niki bonusnya sapiring dan niku patang piring ngah itu Rabi'ah nyong kaya boten kumpung takat-takat ngomong ni anggar Rabi'ah nyong Gusti Allah janji kaya niku janji ini wong deka rong piring bakalnya oleh rong puluh. Nah, oh kaya kowe nyong pantakon ki wong sampeyan wis bisa kaya Rabi'ah bener. Oh medhit bakal karo Rabi'ah priman. Wong Quran sing janji. Sebab Rabi'ah tauhid ing dalam wujude zikir janji. Ora dudu ke dudu Rabi'ah. Sebab Allah Taala janji. Man ja'a bil hasanati falahu asru amsalih. Gusti Allah ngendika nang Quran, sapa wong wewe siji Allah kan ganti 10. Banu kate mung loro, dudu sing Gusti Allah pangan kono. Boten astu. Ayo. Niki Rabi'ah dalil oleh iman maring Allah nganti maqame maqam syahid. Diberui utusane Allah malaikat tapi bisa wawancara. Yang mentah sampai ketemu para malaikat kapan? Setan degoya ketemu angel wis. Aja kala ora angel temenan. Wong Rabi'ah wong wadon bisa lah sampean pijar kok.
sebab ningkat makam pikire. Ayo niku. Lah niki kula belajar kaya niku pengin kaya Robi. Alhamdulillah ora repot. Ayo niku bener. Aja yo panjeneng aja ngomong kaya kowe. Mane-mane ngomong kaya kowe. Kowe rusak tauhid ya jaba kita. Berarti kalah Gusti Allah karo sampean. Gusti Allah beli bisa sampean sing bisa. Ngangkat derajat eh. Allah mah aja ngomong kaya kowe. Mulane nek wis koyo niku Allah Taala ngendikane wau jawab Rabi'ah ladawi man ja'a bil hasanati falahu asru amsalia. Tepatan karo malaikat sing rupane wong gawa panganan. Wadul kula diwulun oh ya wis aja 10 satra coba lha ngerko ya kowe ning sampean ta dan wong halo kok bisa kaji plus nggih kok arep sampean ya kok kaji plus primer wong medit to ngene iki kagenana kuncine mung niku dasare Quran man ja'a bil hasanati falahu ajrun amsalihah. Fa'amma man a'ta wa saddaqa bil husna fasanu yasiru lil usra. Gusti Allah dawuh sapa wong sing wewe maring kebagusan Allah pan gampang naluru duwite. Lah nyong sampean kan ora kaya ku. Kowe wong ado karo Quran. Lego. Lah lego pancen bener-bener belajar mempelajari Quran termasuk kula belajar Quran. Belajar Quran. Mulane setunggal wila waktu kula niku diomong ikhwan. Waktu kula buka panabe priyen ngene kemiswage. Sing mangkat niku sekitar reketan. Kula syukur bisa sing mangkat sakit iki yo. Oh ya niku. Barang wis kaya apa sing mangkat gatar niku Pak Muksin almarhum pegirikan. Wah, panitia priyen malah nyor sing mangkat sakit iki isin. Nyatanya malah anggar kula umutin hati. Dan ini kula sing pun sebar oleh Allah Ta'ala pan buka pintu. Terutama di bidang masalah wong sing oleh ngelakukan rezeki ini Allah. Allah aja kita ndarani sing bagi rezeki Allah. Ini ku mau Quran ya. Allah Ta'ala wong manjak apa sing mewek. Manja abil hasanati kelekebu apa boleh lah baik omongan apa baik benda pikiran tenaga wewe lawan sing dalane maling kebagusan Allah kan ganti wong Allah ora kan sewat mulane niku nek kula panjenengan kuncine zikir wis dadi engko munggah makome oleh kula panjenengan jeroan ningkat. Nah sebab sing dideleng Allah beli utak. Akal kita diliputi dengan makom nafsu. Ya nang otak ini itu loro tambah loro orangnya papa bisa jadi loro tambah loro 70 kok. Niku Quran. Walane wa huwa khairur raziqin sebaik-baik orang memberi rezeki itu Allah. Lah yen sujude koyo niku wau go kebagusan. Dalan sing kula pangamanati saking ngersane Allah apa baik niku. Mulanya wow, nek kula panjenengan di bidang masalah zikir perubahan afal sifat ahwal kita supaya menjadikan makom mongko dadi sebab dadi kekasih perke Allah. Mulanya ketika ini pun para ulama ahli tarekat ing dalam wujude wong sing gelem dibuka talqin zikir ke wong angkat wali. Mulanya benar Abu Sa'id Al-Khurazi. Idza aradallahu awwalian 'abdan min 'abidihi fataha 'alaihi babu dzikri. Siapa wonge wis kepilih dadi waline Allah, ke wong mau dibuka atine tentang pintune zikir ditalkin, diisi. Lah sampean wis didaftarna. Wali panjenengan. Berarti primasi. Langgar wis waline Allah panjenengan wis inna hadza ibadi. Aja mone panjenengan gumpur jaluk niki meneng wae yen Allah nyukupi. Oh.
Niki sing tak kobok kena sama belajar kulo. Orang pan rugi. Orang pan rugi. Mulanya upamanya ni kulo panjangan ni kuau. Nek wis dadi oleh sebab dikirim makome koyo niku insyaallah. Di sini niku supaya dikir ditingkatkan ing dalam wujud makom tingkatan yang dikir tingkatkan di sini. Aja saya nake oleh dikir monggo dadi sebab makom yang dikir makom iman lah niku dadi wasilah engko niku wau saka guru nggo munggah oleh derajat makom wau sing dadi ngangkat. Nah, mulane monggo di bidang masalah amalia dikir sepindah malih diperhatikan. Diperhatikan fastaladu wa idza dzikrun alikane orang dikir istalazza rasakna lezatnya nanti munggah kebuka sebab wilayah ati mau sing nama kompolop sing mau nang dikir asal moni dilakoni munggah ora kaya kowe. Jebule kurang ya mau kaya kowe. Ana rasa ya orang jawab wis pokoke dikir tak lakoni tapi jurone apa ora paham lha piye. Kula kepengin kaya niku ngeden-ngeden sebab eman-eman. Kaya niku eman-eman. Wong urane alladzina amanu tatmainu qulubuhum dzikir kuwi tenang. Apa wong tenang apa bae wis langka-langka. Ya wong tenang. Padung ya wong tenang siap wis kendaraan besane. Orang sedia bawa ke dewek tok wong liya bae sediane Allah kaya apa. Kalau kau pengulung ada yang bingung, angel lo. Ini ku antara lain. Mulanya yang Allah wis buka pintu ne maring oleh kulo palingan dasar iman ne ni ku wong sing di aku ni dening Allah wis wau nang Quran ne inna ya ibadik ya jadulai wong ye. Apa pe kebutuhan ne Allah wis nyukupi. Mugi-mugi oleh kula panjenengan nderekaken wonten niku apa-apa sing oleh Allah Taala ngendikaken wau didukung dening ngendikane para guru-guru tarekat. Sebab Allahu Azza wa Jalla yuhibbul muttaqin al muhsinin as sabirin. Ki wong perkara telu sing pandidemene. Sapa wong sing takwa, loro sing mohsin, loro sing telu nomor syafaat. Lah ki wong sing kaya niku dikiring kok kaya kowe. Yen wis kaya niku wong mau nggo belajar dikir men keturberan Allah Taala ngangkat dong telu fa idza khatirun sahihun arabtahum mengko atine sampean minimal yen durung bisa perkara telu dirubah diberulah oh kaya wong nyong kepengin kaya kae nggo kaya kuwi saya wis kepengin usaha kepenginan beli sih Allah. Wis aja kok kepengin mbek munggah kelas. Ngaji. Kaya niku. Dadi aja ngomong sing reka-reka delmo ni. Dadi niku wau, yen Gusti Allah seneng perkara telu tole wong mau khotir oleh zikir muncul nang jero getaran weruh wong kaya kowe Allah Taala nudunake lho wong. Arab tahu. Lah yen wis dikenal anggar sing ora ya ketutup, diti werona diti kenalna. Biasa-biasa bae. Wah, ulane kula niki tak lakon iya bener. Bener niku. Dadi diwerna rahasia-rahasiane Allah sing diwekna wong niku dikatokna. Tertarik, kok kaya kowe. Ya panukan sampai ora tertarik. Padahal jaluk ke didongak ngobor aja yang bisa dongak ngawong kaya ngobok sampean hari belajar toreto oh ya kudu kaya kowe lah ya sawisi arab tahum wa ahbab tahum demen gua sampean tadi demen yang wis di demen gua makom dikirim muga menjadikan wa sahib tahum ya wis tadi sahib gua diangkat. Diangkat ke pribadi, wong hikmatnya beda, empat diangkat lagi, orang mungkin. Wah, ini kunang torekat keluberan, menjadikan wong sing kaya kue. Ini nang ilmu torekat rahasianya kaya riku. Mulanya,
perlu dipahami, tulis perlu ngaji. Jadi ngosok babi oleh Allah Ta'ala ngangkat derajat sebab kaitannya apa wau. Sandelan, ikatan. Oh iya niku, kaya setrum. Jadi ngopal tasan ini wong pira. Ya weh, penuhkan. Oh, kaya ngopal tasan oleh jatah. Batang atau seket. Oh ya weh, saya si longgar. Oh, kira-kira sama setrumnya pira jatah ini. Wah, ram-ram yang weh sangil maning ini. Niku, niku antara lain sebab yang ditalikkan dikir cahaya nurul iman berarti cahaya enggak marifat lagu enggak tingkatannya kayak gua. Wah malah aja keliru. Apa wong wis ngerti kayak apa mana ngerti ilmu syariat wis tundang kyai marifatnya kayak kayak bodoh boy ngawur mana dia wah susah. Niku. Mugi-mugi Allah paring inalah Allah ma'amin Allah al-wafiq ilakwan litarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma